Reroyonganing umat beriman. Panglimbang 5 menit dina Jemuah Pon tanggal 16 Januari taun 2026. Kapethik saka Injil Markus bab 2 ayat 1 tekan ayat 12. Reroyongan utawa gotong royong mujudake hakikat manungsa minangka makhluk sosial. Kanthi reroyongan, manungsa kupiya aweh pangenteng-enteng mring sangganing liyan. Lumrah sapa kang cawe-cawe mring bot repoting liyan, rikala dheweke katempuan karepotan, bakal akeh kang tetulung nyengkuyung. Ngenani bab iki, sawijining kanca kang sregep melu kegiatan lingkungan mratelakake mengkene. Mbenek mati ben ora mlaku dhewe. Tegese ana sing ngupakara, sing gotong, sing ngarak nguntapake ketuk kuburan, uga ngewangi bot repote brayat sing ditinggal. Santo Markus sing waosan dina iki atur paseksen bab reroyongane wong papat nggolekake usada marang pepadane kang nandhang lara lumpuh. Ora kacaritakake piye pernahe antara wong papat mau karo si lumpuh kang digotong. Sing cetha, wong-wong mau banget mesakake enggo sabela sarasa marang si lumpuh. Saengga banget ngupayakake amrih si lumpuh mari. Aku kepengin ngajak para pandemen PLM ngembangake imajinasi ngenani perjuangan wong papat para panggotong wong lumpuh enggo ketuk ing ngarsa dalem Gusti. Marga tekane kang keri, mesti wong-wong mau ora seka sakiwa tengene papan Gusti Yesus memulang. Padunungan kang adoh sarta kahanan alam kang kejawa panas uga mendak mendukul, mesti nimbulake banget rekasane lakune wong papat mau. Nanging pepenginan kanggo sarase si lara lumpuh sarta kapitayane marang Gusti Yesus sang tabib ngedapi-dapi manjurung wong-wong mau kanggo gregut sengkut lumaku tumuju papan Gusti Yesus memulang lan paring usada. Ndilalah ketuk papan dalem Gusti Yesus paring tombo, panggonan kok ya wis kebak wong. Ing jaban omah jejel riyel wong padha lungguh, apa meneh ing jeron omah. Nanging gedene kekarepan kanggo nyarasake sing lara lumpuh karo kapitayane kang gedhe marang Gusti Yesus ndadekake wong papat mau mletik pikire. Apa kang katindakake? Wong papat mau mbabah payon persis sak dhuwure Gusti Yesus lenggah, amrih bisa nyowanake sedulur lumpuh ing ngarsa dalem Gusti. Menangi kahanan kaya mengkene iki, Gusti Yesus ora duka. Panjenengane malah sengsem karo kapitayane wong-wong iku. Mula panjenengane ngijabahi pepinginane wong-wong mau kanthi ngendika, "Mundura kapitayanmu kabeh wis nyarasake kowe." Sakal lara lumpuhe waras. Wong lumpuh mau bali menyang omahe kanthi manggul peturone sarta mulyakake Allah Pangeran. Para tresna PLM kinasih, saka waosan dina iki bisa kadudut sawijining piwulang bab wigatine reroyongan antara warga pasaman suci mligine sarta warga masyarakat umum sumrambahe kanggo nuwuh ngrembakake kaharajaring urip bebrayatan. Luwih-luwih kanggo para pendherek dalem Gusti, prakara iki wigati marga dadi maujude paseksen becik ngenani kapitayan Katolik kang dianut. Ora entuk kalalekake menawa reroyongan antara warga pasaman suci siji lan sijine dadi wujud nyata ayan tresna tintresnan. Durung kepara malah ora sampurna rikala wong Katolik ngayati iman kapitayan tanpa migatekake kabutuhane pepadha. Suawi sami munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus, kawula munjuk sembah nuwun awit tuladha sae saking para pangusung tiyang lumpuh mliginipun ingkang kejawi nuladhakaken Kandelipun iman kapitayan ugi saenipun kaperdulen lan reroyonganipun warga pasamuan dalem. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados mula buka sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Konyo ngasma dalem Yang Rama, so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.